Sugeng dalu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Cak Yudo. Wilujeng dalu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, alhamdulillah wa syukurillah saged kepanggih wonten ing desa Jarak nggih. Nggih. Mercane muni sik. Men saya meriah kok. Nggih, saya meriah. Nggih. Sik apa neh? Oh, ngenteni bare nika mungkin ben. Lah sebabnya napa? Ora ngrungokne aku, ngrungokne mercon nggih. Nggih. Ben ditelasne sik. Lah kados mekaten menika lho. Kehebatan dan juga semangate Piyai Jarak. Nggih hebat. Anggenipun kepengin memeriahkan bersih desa syukuran wonten ing mriki. Leres dawuh panjenengan. Malah kepara mengke terakhir mboten mercon, Pak. Napa? Langsung bom. Hebat apresiasi dan salut untuk segenap panitia bersih desa ingkang wonten desa Jarak mriki. Lah nggih luar biasa. Lagi iki lho dagelan metu dibarengi mercon ya iki. Nggih nembe niki. Ben kersane telas riyo. Nggih. Nggih. Hebat. Pangapunten Bu Lurah. Wah, sampean kalau wau mun sapet jagong kalih Bu Lurah. Suwe. Nggih kula mboten dandan wonten balik desa kadoan, Mas. Lah terus dandan temu ndi? Kula teng kandange Mbah Misnun. Ing atase jenengane pelawak kondang, pelawak viral laris kok iso ning kandang lho. Lah pripun wong balik desa adoh ku mlaku kadoan panjenengan apa pas nimbali kula mengke malah kesuwen. Akhirnya ampreh cedhake kula teng wingking. Nggih. Teng kandange Mbah Misnun iki sapine wih gede gedhi, Pak. Nggih to. Kula pas pipis lho kok sapine wedok mundur ngene to. Wis jelas iku nek somben pedete mirip aku ya berarti karo aku Mbah Misnun iki. Iya. Alhamdulillah kalau wau minggah panggung dikawal karo linmas loro. Sing siji sopan tenan. Elok Piyai mriki kok. Sing siji nrimo. Kok iso nrimo? Lah jenenge sopan karo trimo lho. Nyat asmane niku. Nggih, sing sopan iki sampean pirsane piyayine. Pripun? Mas yo tuwekno gaul rambutnya dirondak. Saya kaya tanduran. Kula dikowawal ning ndi ditutne, dandan ning kandang ya ditutne, minggah panggung ditutne. Sing ngerti iki lho dagelane teko. Lah sing gak ngerti iki lho malinge kecekel. Kula kan nggih isin to. Niku mergo panitia tanggal jawab ngoten niku. Tanggung jawab. Niki patut diapresiasi dan salut untuk pemerintah Desa Jarak. Karena nopo sampun gelar wujudipun bersih desa punika naluri nalar sing diuri-uri warisanipun para leluhur, warisanipun para kuno. Sebabnya apa diarani kuno zaman aku rung ana. Mulane dilestarekne diuri-uri ini adalah sangat luar biasa. Leres. Hebat tenan kok. Nggih. Wong nyatanipun Piyai bersih desa niku janjane tetep sambung kalih tuntunan agama kok. Leres. Intine nuwun sewu, intine Piyai bersih desa niki lak ana telu. Siji syukuran, loro sedekawan, angka telu niki kangge ajange silaturahim. Cocok sing telu-telune diperintahne kali agama. Anandofatu minal iman, kebersihan sebagian daripada iman. Wong resikan menika saperangan saka iman. Jer ngawontenaken bersih desa menika bakunipun ngresiki jiwane, lahir lan batine supaya ora ana suker sakit. Adoh saka memala, adoh saka sukerta, caketa ing kawilujengan katentreman lan kabagyan kabeh warga Jarak tak dongakne panjang umur Allahumma. Amin. Akeh rejekine Allahumma. Sehat awake Allahumma. Lunas utange Allahumma. Jelas mekare gung lunas Mas nika. Kok iso? Amine banter. Oh iya. Kula niki kalih Piyai Jarak niku pun mboten sinten-sinten Mas. Oh, asring tidak mriki to. Alah Piyai Jarak, Desa Jarak niku saya sudah paham. Desa Jarak niku terdiri dari 2 dusun, 4 RW, RT-ne 14, jumlah penduduk 3.100, rondone 240. Sampai nganti tekan rondo bareng ngapal. Survei karena apa? Ini ada info yang masuk valid, boten saking sinten-sinten. Tek akeh men rondone. Lho, lah pripun lah Yayang? Sampean boten pirsa Yayang to? Yayang sapa? Lho, Bu Lurah pacare sapa masane? Lho.
Masya Allah nembe ngerti. Sekelimah sampean matur teng dhuwur panggung nyocok rasane ngatiku Mas. Sampean ketoke pengen dadi pesaingku ketoke. Ngapunten Sak Yuda, kula mboten ngertos saestu. Ora ngertos. Pripun kudune kan sampean kulak pawarta. Bulurah ke sejatine sapa? Masalah saestu kula mboten ngerti. Dados bulurah niku pengen dadi pesaing sampean teng mriki. Mboten ngerti. Dados bulurah gandeng kalian jenengan. Dangu Pak gandeng kalih kula. Pripun to? Syukur. Sampeyan ngelokne bulurah lemu wah ora ngerti khasiate wong lemu sampeyan. Lah piye khasiate wong lemu? Wong lemu niku penak Mas. Ning isor iso dadi kasur. Ning dhuwur iso dadi selimut. Ngiringan iso dadi guling. Kelone setengah jam ning sikil iso kram ngene terus. Nggih. Dadi jenengan caket sanget kali bulurah. Lho, bulurah niku pripun nek kalih kula nek nimbali niku mboten Mas, mboten Cak, mboten Pak. Terus sayang. Masya Allah. Lah kula nek nimbali mriku beb. Oh bebek ngoten nika. Nggih, ayang beb niku kula nek mriku. Pripun sampean niku dangu mak gandeng kalih kula. Lho, lha iki to, mesam-mesam mawon to. Lho, pripun pedhek kula. Nggih. Modale nggih ngoten niku. Lah pancen piyanyene grapyak ngoten kok. Lah grabak sinten sampean niki lho, sampean niku sing sampean dol murah sampean sebagai wong lanang. Lah kok iso? Lah bulurah sampean cedhaki terus. Lho, sing nyedake mboten kula, bulurah iki nyedak malah nyedaki kula malah. Tul. Wah. Kuwi dihormati piye sak desa lan menyang sadremu dhewe. Saya bulurah no, aku kapil zaman pacaran. Tak teluk taltul ae. Pancen asmane dakwatul. Nek dakwahe ngedeni tule lho sing gak medeni blas. Nggih. Bu, bulurah. Ayang. Wah. Dik kaya ngono to kelakuanmu. Sampeyan nek kasar kuwi bulurah lho. Maksudnya nuwun sewu ini tidak ada batasan antara lurah dan bawahan, tidak ada tamu dan apa itu tuan rumah. Ini adalah antar sesama kasih sayang. Wah, nggih. Sayang. Aja mbok baleni. Kowe iki nek wis sitok aku ya saku tok ae. Iya to. Kowe eling ora? Zaman awakmu jago lurah pertama sing ngragati sapa? Oh, sing ngragati sampeyan to, Pak? Sapa sing ngomong ya pake kono to, Pak. Tak kira sing ngragati kono ora. Sapa kula namung nderek urun ndedonga. Urun ndedonga lho. Masya wong urun niku urun isa urun tenaga, isa urun prabeya, isa urun donga. Nek ora isa urun tenaga, urun prabeya ya urun donga. Ning nyatane pripun 3 periode dimenangkan oleh budak watul. Pokoke solihah. Oh, elok tenan nggih. Wis pokoke 3 periode sampeyan rasa jago neh. Ya ra entuk pancen maksimal 3 periode kok. Lah iya mulane ra entuk gak takon. Oh nggih. Momo entuk ya menang neh dheke. Ora nek musuhe kok. Nggih rencana niki kula wau di WA. Pripun? Wayang kulit niki mboten namung setahun sekali. Pendak minggu, Pak. Alhamdulillah. Matur nuwun. Tegese bulurah kiai perangkat desa matur nuwun, sedaya para pinisepuh matur nuwun sampun maringi menapa menika rejeki dumateng Mas Yoyok lan kula rencana seminggu, Pak. Seminggu pisan ya. Nggih. Luar biasa elok tenan. Dalam bentuk YouTube. Lah gur nyetel YouTube bendina ya iso cak sak wingi. Nggih, tapi kan termasuk apresiasi teng panjenengan lan kula purun mirsani YouTube. Ini hebat, ini termasuk salah satu desa menjadi tolak ukur barometer di Ponorogo, Jawa Timur bahkan Indonesia. Kekompakan dan keguyup rukunannya dalam melestarikan budaya tradisi. Iki Pak. Jarak Pak pripun warga masyarakate panjenengan pirsani. Ayem tentrem guyup rukun ora tau gegeran ora tau tukar padu beda karo daerah-daerah kono. Nggih. Ning kono-kono kae senengane tukaran, senengane gegeran, senengane gelutan. Karo tangga ora nyopo, karo dulur ora akur. Tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku kalung atine melung-melung, tanggane tuku mangkok atine gondok, tanggane tuku ceret lho mencret. Nganti kaya ngono kuwi. Saking sereke milih barang kang melok selak kesusu muluk, iri serai dengki. Itu penyakit yang harus dihilangkan. Kados dalu punika tata lair kan namung hiburan. Tata lair namung tontonan. Ning yektosipun dalu punika tarekotan utawi tirakatan.
Nyuwun ning ngersane Gusti supaya desa Jarak menika pinaringan ayem tentrem, masyarakate guyub rukun. Amin. Hiburan niku namung selingan, bakune niku ndonga, Mas. Nggih. Ponorogo padakne. Nggih. Ponorogo niku nuwun sewu agama sampun jelas. Lho pripun? Pondok Ngayak hebat. Nggih. Mriku wonten pondok terbesar se-Asia Tenggara namine Pondok Glontor. Niku Sik. Sampeyan iso ditapuhi wong pirang-pirang. Sinten, Pak? Pondok modern Gontor. Kula wau ngomong napa? Glontor. Salah, Pak. Aku ki benerne sampeyan. Lah nggih. Nggih. Pondok Gontor. Niku sing bener. Heeh. Lah sampean aku lho ngono piye? Sampeyanmu salah mergo muni Glontor. Salah. Iki piye to? Kuwi njaluk dipacul lambemu apa piye ora? Lah, Kuwi dibenerke ngono lho. Lah ngerti wong salah sampean tiru. Alah mbuh. Ayo. Pondok Gontor, Pondok Ngayak hebat berdiri di sini. Ini mewujudkan bahwa warga masyarakat menika cinta terhadap agama, cinta terhadap budaya dan juga bangga bernegara Republik Indonesia. Nggih, leres. Cekel kabeh warga masyarakat mriki. Nggih, leres. Kejawi Pondok Gontor ugi wonten mriki menika wonten pondok yang sangat luar biasa nggih, Pondok Wali Songo Ngabar. Oh, Ngabar iki. Kecamatan Siman mriki mila kula ngaturaken sungkem bekti dumateng pepunden kula Bapak Kiai Ihsan ing Pondok Wali Songo Ngabar lan ugi Bapak Kiai Kusnun sugeng mirsani Nadianto lumantar YouTube mekaten. Nggih. Wong Ponorogo menika pono punika ngerti raga punika awak. Ateges ngerti ning awake dhewe mulat sarira hang rasa wani. Ora goleki elek-elian ning goleki eleke dhewe, ora metani elek-elian ning metani awake dhewe. Wong jenenge raga punika ragangane awak. Sing diragoi rina lan wengi. Nek reget ya kudu gelem ngragati. Wong jenenge wae raga ragangane awak. Iya. Kanthi bersih desa, kanthi sedekah bumi niku termasuk reget raga sing rina wengi diragoi niku diresiki lantarane tirakatan ndedonga hiburane wayang kulit. Nggih. Kenapa kok hiburane wayang? Napane? Sebab wayang menika naluri, Mas. Wayang menika jarwa dosoke warisane eyang utawa wajib sembahyang. Tinggalane para wali, tinggalane para sunan. Paham kula? Sing nglakokne wayang jenenge dalang. Dalang menika tegese ngudal piwulang kang luhur, piwulang kang becik, sing becik padha dienggo, sing elek padha ditinggalno. Sampeyan dalang, Pak. Oh iya. Kok sik kelir ngopo kok rupane putih? Kelir rupane putih niku nggambaraken jagat menika suci. Apa to tegese suci? Bulurah susune sak panci kali. Kok tak keprok dhewe lho, ora senengane ora. Sering anu ngoten lho, sering sulanan. Suci tegese kaya jabang bayi lagi lahir ngono kae. Jabang bayi kang lagi lahir ora duwe dosa, niku suci tanpa dosa, ibaratnya kaya kertas putih, Pak Yoyo. Wayang tengen karo kiwa. Tengen karo kiwa. Kiwa tegese iki hawa. Wong kendele hawa napsune. Kumalungkung adikang adiguna. Sing tengen ngopo kok madhep rono, sing kiwa ngopo kok madhep rono kabeh rene sing madhep rene. Nek adep-adepan kancane glut ngiwangi, Pak. Lah iya ngono kuwi. Filsafate nganti kaya ngono. Filsafate lho sampean kula tangleti sejarah mboten paham kok. Napa? Singosari ngadeg, bar Singosari ngadeg mudhun Majapahit. Bar Majapahit turun kerajaan Islam pertama ning tanah Jawa, Demak. Sakniki kula takok, sing ngedekne Masjid Demak sinten? Halah Raden Patah dan juga para wali Allah. Aduh. Enek saka guru siji saka Kanjeng Sunan Kalijaga. Kok sik to sejarahe ngono kuwi. Alah sejarah endi kok. Wong ngadeke Masjid Demak gak paham, sing ngedekne Masjid Demak sinten? Sunan. Aduh, salah. Raden Patah. Aduh nyapa Raden Patah usung-usung barang e. Angel men to iki. Jeneng Sunan Kalijaga. Ah, mboten saged. Lah sapa? Pengen roh sing ngedekne Masjid Demak. Pengen tukang karo kuli. Saman wis tau ngemut mercon bledos ning cangkemno wis tau. Nek kala jengking pernah, Pak.
Niki fakta loh Pak, sejarah itu jangan dilihat, jangan ditinggalkan. Jas merah jangan sekali-sekali meninggalkan sejarah. Sejarah menika sejo sing aja diarah-arah. Itu harus kita pertahankan. Lumadine agama suci mboten saged mlampah tanpa wontenipun Wali Songo. Nggih ta? Ngene kok Pak mantune Sunan e. Waduh, Sunan sapa? Sunandar. Iki lho Cak Yuda. Nggih. Iki Bu Kades, kepareng-pareng dawuh WA kalih kula. Bu Kades WA. Lah kok malah WA karo kono ora WA karo aku. Piye to Dul karepmu? Ya bener Bu Kades. Lah nyawang karo aku kan rada lumayan lha awakmu kaya gemuk ngono. Lho ngenyek sampean niku. Pripun to? Nggih. Wong gila pe kaya ngene kaya gemuk. Pripun Lho dawuhe. Surasane pripun? Mas Dalang, Ketua Paguyuban Kepala Desa, nenggih Kepala Desa Sekaran. Menika Pak Kades rawuh kalian Pak Dewan Bapak Rianto. Lah niku Mbak Kades Sekaran. Nggih. Wah, niku tukang nyawer niku. Nggih to? Nggih. Mbak Kades Sekaran. Wah, komplit berarti ki jajaran Porpom Kimcam, pimpinan kecamatan sedaya rawuh, Pak Camat, apa Koramil, Kapolsek sedaya lan perangkat desa sekecamatan Siman ndugi sedaya hebat kilujeng rawuhipun Pak para Demang. Nggih. Mila saking menika kula nyuwun nganti sanget dumateng Bu Kades, Bu Dakwatul jenengan pinarak wonten pepanggungan mangke nderekaken Bapak Rianto ugi Pak Lurah Sekaran minggah wonten panggung. Ngoten nggih? Oh ngaten nggih, diaturi minggaman mboten napa-napa. Duduk. Duduk. Ayo kene sayang, ayo kene. Ora usah ngrungokke gurem ceceker. Antarane sliramu lan sliraku iki wis nyawijen tekad bakal urip bebarengan nganti tumekaning pati. Monggo, Bu. Ora tanganmu kok iso kaya ngono iki ketemu pirang perkara. Lho, pripun to sampean? Kuwi astane Bu Lurah wis kok cekel iki lho. Yang sampean jelasne. Sampean jelasne yang. Sik di caosi mik. Nggih. Niku mikku apa mik iki? Oh mik iki. Wis tak kupro. Sampeyan mik sini. Nggih. Sugeng dalu Bu Kades. Sugeng dalu. Nggih. Mas Dalang. Mboten lho jenengan kalih Cak Yuda iso akrabe kaya ngono. Nembe niki wau. Saderenge mboten ngeten. Lho jare jenengan nalika nyalonke yang pertama ndiyen sponsore Cak Yuda. Mboten niku suudon niku. Salah. Fitnah. Fitnah. Lain di bibir, lain di hati lho sampean. Mboten. Hati dan bibir saya itu sama. Bibir sing ndi? Lah. Bibir ya iki karo iki sampean ya enak ora. Tak kira bibire. Oh, siap. Nggih. Pak. Nggih. Alhamdulillah. Ingkang Bapak Lurah Sekaran ceritane ketiban sampur. Nggih. Nika Pak Lurah Sekaran. Gara-gara bunjarat jane aku pun diparingi pisan, tapi kenyataane nek apa sing tetep diceluk kon melok becek. Padahal nek maring aku sepisan tok dek mben taun 2011. Nggih. Ping pisan tapi nek ngeling-eling sampe saiki nek apa-apa panggah diceluk. Napa nek 2011 niku? Ya gara-garane kae to. Sing pundi? D5. D5 niku napa? Datang duduk diam dapat duit. Oh, Sampai saiki duitnya panggah dijaluk. Gak nek enteke. Nyuwun ngapunten. Nggih. Mas Sugeng rawuh nggih Pak Lurah Sekaran. Niki Halo Pak Dewan niki, Pak Dewan. Lah niku Pak Dewan. Nggih, Niku Pak Dewan iki bos kula niki. Tak wanci-wanci kula utangi menika nggih. PDIP. Nggih, Pak Rianto sugeng rawuh, Pak. Rianto. Alhamdulillah, Nggih. Nggih. Mas Kanggo niki kirang jangkep menawi Bu Camat. Mas Cahyo, Mas Cahyo. Cahyo. Menteri bar mirsani ning Sekaran wingi. Jen. Mas Kunto Cahyadi. Nggih, Mas Cahyo niki kirang jangkep menawi Bu Camat mboten tindak mriki. Lho, Bu Camat, Wonten niki Bu Camat. Mbak
Katuran minggah wonten Monggo Bu Camat. Mboten Tindak mirangi. panggung mriki kersane jangkep. Monggo Bu Camat. Sampun jangkep, Mengke Bu Camat. kalih kula Bu Camat. Monggo Bu Camat. Tapi nyuwun sewu, Bu Camat mengke nek mriki piyambak saya kiyantune mboten dak wantun. Kedahipun nggih dipun dampingi Mbah Sawuh. Ngoten nggih. Sing Mbah Reksa mriki ki termasuk Mbah Sawuh. Nyuwun sewu Mbah Sawuh, monggo maturi pinara. Monggo Mbak Sis. Monggo Bu Camat. Lah sampun nderek minggah niki mengke. Nggih, Wah, kedah cair, dalek cair. nggih, Cair, kedah Mas. dalek niku. Kok iso cair piye to? Pokoke nek Mbah Sawuh ora gelem munggah, sekarang langsung mudhun mulih. Penak-penakan ta? Monggo Mbah Sawuh Bu kulaturi Camat. pinara. Bu Camat, monggo Bu Camat. Monggo, monggo. Camat. Ah, nggih Pak Jan. Monggo Bu Camat kulaturi pinara. Nggih. Monggo Bu Camat. Kalian Mbah Sawuh, monggo Mbah Sawuh kulaturi pinara. Pilih sekarang mulih apa pilih Mbah Sawuh munggah? Penak-penakan iki. Monggo Mbak Sawu, minggah monggo. Mboten beto arto. Anu ngambil sebelah. Lah niku. Dompete niku. Oh, nggih. Waduh, 7 dina 7 bengi ra bakalan kelong iki. Sampai ora ditekuk. Nggih, matur nuwun Bu Camat, nggih Pak Lurah Sawuh matur nuwun, nggih. Cak Yudo, Dalam piye iki arep diaturi apa? Kiai-kiai. Sampeyan sing ngundang munggah lho mau. Kula badhe request Pak Dalam. Apa wong lomba jeneng munggah panggung niku Nggih. apa apa? lomba pidato napa pripun niku? Siji nek gak nyanyi, loro ya nyawer kok iso. Mosok Niki gak paham. niki asline niki kula hobinya menyanyi niki. Hobine nyanyi. Ya paham nek kula Tapi sampean. tapi bakat saya itu sangat terpendam. Kayak mboten muncul belas nih. Dadi mboten Sampeyan saged memang nyanyi. gadah bakat terpendam, tapi nyuwun tulung sampean pendam mawon nggih bakate sampean. Kula lek mendem niki kejeron dadi mboten saged nyanyi belas Nembang nek kula. Pak Lurah panjenengan suwantene Wah, sae. nek nembang kula bares mawon bareng saged. Kula tak request lagu mawon. Napa-napa? Bojoku ora tak silihne. Khusus sing nyanyi bojoku ora tak silihne iso tak sawer 200.000. Nek ra iso balik 300. Sinten niku sing diutus nyanyi? Nek jarak sing nyanyi kuwe 300, nek gak iso balik 400. Pun mboten saged. Nek dari tim dalang khusus sing nyanyi bojoku ora tak silihne 200.000. Nek ora iso nyanyi balik 300. Penak ta? Kuwi nyawer apa kok malah kembalike wi? Ngeten lho Mas Yuda. Nggih, pripun? Wong atine ya wong seneng ki kan larang. Oh nggih. Nek memang rasa senengne ya genten tak denda. Oh, nggih. Hitungane wong rentenir kakepe ngeten iki. Wonten sing saged Mas Hah? diajeng saged. Kanca-kanca wingking. Monggo. Alah Oke. Oh, iya. Lah nek Ah, madang ngono. madang kara tolak Sinten? ukur, padane. Anak bae Pak Dalang nggih. Maju. Ya nak diajeng. 200. Ayo nak. Lah Ah, penabuhe iya. 200 sing kok penabuhe. Matur nuwun lho Pak Lurah, jenengan Pak Lurah sekarang dados mangke dicethake sakderenge muni. Sindene mangke sing nembang 200, pengrawit penabun iki per gundul 200 sedaya. Ngoten nggih, Pak? Cocok. Nek panjenengan kula undang teng Sekaran aja kuwatir. Lah kapan ning undang niku Kang? Tenang mawon. Tenang. Padahal sekarang ini ngatasi masalah sing tanpa masalah. Malah semua penggajian serba nih. mungkin nggih. Sekarang Sinten iki gambar? Iki Mbak Diajeng Chandra Mulya. Diajeng Chandra Mulya, Pak. Nggih. Yo, nek ngono diaturake. Oke. Nggih. Ngapunten nggih, Pak. Nggih. Judulnya apa nok aku ora apal apa mau? Bojomu sesuk tak silihe. Aja nyapa bojoku kok silih. Niku namung lagu lho, Oh, lagu to. Pak. Mboten napa-napa. Nggih. Iya. Gak paham. Nggih. Matur nuwun. Oke, yo diaturake yo. Monggo. Kadas.
kasire Carane mau. kula iki kadung janji, jane ya sosok rapas, tapi janji adalah hutang tetep ra ketang duit adol godhong ya panggah tak wae. Nggih. Tanggung jawab, Pak. Dawuh-dawuh, Pak. Oh, ngoten nggih, Pak nggih. Oh, Betul menapa? nggih. Matur sembah nuwun nggih, Pak nggih saderenge alhamdulillah. Abrit Pak Yoyo. Selamat, alah. Sampun mateng Pak Yoyo. Matur sembah nuwun nggih, Bu. Nggih, Sehat oh, selalu. meleh. Lestari. Lestari. Nggih. Siap, oke. Lestari Bu Lestari. kuwi, Pak. Nggih. Sik no, sampean ganti istirahat sik. Nggih. Ganti dinteane. Iki wau nek bojoku disilih 200 nek Lestari 300. Pripun? Oh, nggih, siap, nggih. Nggih. Mbak Prigel ya, Mbak Prigel ya. Nggih, Lestari gelem. Kanjake iki bintang tamune. Anjane prigel. Mangke anu garapane nderek mriki nggih Pak Prigel nggih. Nggih. Ya, nggih. Wis sampean kersane digarap karo Cacah. Ya gak ngono konsepe Cak Yoyo. Musike lho maksudnya. Nggih. Nah, nggih. Nggih, sugeng dalu Bu Lurah. Masya Allah piantun kok cantik banget. Ya iki Mbak Yumu ya iki. Loh, kok Mbak Yumu piye? Sampean temu pirang perkara kok muni Alah kaya mun ngono? anu tak WA. Koken perkara niki mengki. Koken perkara nggih, Bu. Rahasia Sugeng sih. dalu. Menika Bapak Bapak Lurah Pak Lurah sekarang. Bapak Lurah sekarang nggih, Aku Masya gak Allah. wani nyawang timbang ra doyan mangan. Lah kenapa to, Pak? Sangke ayune Masya tiwas Allah. angin ora kelakon tiwas rasa turu Pak Dalang ngoten kitane iki. Kaya kula mawon malah aman. Nggih. Kula Pripun? nyawang debok entuk dhuwit, lek nyawang sinden ki langan dhuwit kula mawon. Pak. Tuh. Alah mboten, ora Oke. nyawang debok wong kula dugi niki wong jenengan lirak-lirik ngene ngono kok. Asline kira mripatku kok. Nggih. Niku malah bagake niku Pak DPR barang. Pak Menika DPR. Bapak DPR. Oh, menika Bapak Lurah Dongkol. Menika Bapak lho. Pak DPR. Oh, niki Pak DPR. Bos besar begune 40 iki. Wah, jan Masya Allah. Sampai nyanding iki. Sampai canding lho, sampai canding wong ayu. Disanding. Iya, canding wong ayu, Mboten canding wong napa-napa ayu. niki Niki nyun sewu Bu Mbak Prigel, niki Dalam. balas sawu. Kombine 7. Pak Dewan niki begone 40. Wah, Nggih, sampeyan pemon nyanding ki gak rugi. Monggo tak Ngoten. serahne semua aku serahkan padamu. Lho. Atasi pokoknya. Aku malah wedi to Cak Nggih. Ido. Pak Lurah sekarang ini pinter lek ngremuk kancane ya. Ya, pinter Mbak Lurah. Lah kok penak men ora melok nangan-nangan bludrah kulute ya kudu kabeh melok ngrasakne. Aduh, nggih, leres. So, nggih. golekno. Lah kula kali Pak Lurah niki planggih padha karo anak karo bapak kok kon nyanding niku piye? Ora apa-apa, anak karo bapak iki nek pas akeh wong. Nek pas sepi kan ya tetep anak karo bapak. Lah iya, kene. Tenang mae Cahayu, tenang. Megane napa? Nyun sewu pun salah paham ya. Barang tolongan setengah kurang susui biasanya enak. Yo. Kula aturane Pak Yudo ya. Pak Dalang ngatur ambisi kula teng ngeten niku. Lagi ta. Mboten sati baleni, becas baleni. Mengke anan mawon. Wi aran cukup wi anan nggih. Nggih. Guyon-guyon sekedar intermezzo pun salah paham kok Lurah sekarang yang kene dayoh omongane kok kasar ngoten. Nggih. Mboten napa-napa Pak Lurah, mboten napa-napa. Kan niate jenengan lah untuk menghibur warga masyarakat. Nggih, leres toh. Pak Dalang, nggih, leres Pak Dalang nggih, leres. Lestari nggih. Lestari. Tembangipun Lestari nggih. Mbah Sawuh, derek Mbah Sawuh niku napa? Nggih, Lestari Lestari. nggih, Mbah. Nggih. Duet kalian jenengan ngoten lho, Mbah. Mas Yudo, monggo Mas Yudo. Ya, kula mboten apal kok. Niku suarane elek kok. Bener nggih, kula apal pun. Nggih. Ya, maka dipun aturaken Nggih, Lestari bersama Mbak Prigel. Yuk, dados. Asik. Berat. Panjang
barek berkepita pedala mangapak-ngapak geger pasewakan Jawi, Pak. Urung. Matur sembah nuwun dalah mbok sedaya mawon to, Oke. Pak. Wah, iki nggo surat cinta iki mesti. Nggih. Lah. Alah Bu Lurah. Matur sembah nuwun. Tur nuwun, Pak Mbak Lurah Sekaran. Wah. Pak Rianto matur Pak nuwun. Rianto, Pak Pak Lurah Lurah, sawuh nggih. mbah nuwun. Mas Raga, nggih, Mas Raga. Pak anu nggih. Hebat, Pak Lurah Sekaran. Wih. Bu Lurah, matur Mas sembah nuwun Raga. Bu Lurah. Sehat selalu nggih jenengan. Nggih ampun kesel-kesel lho nggih. Nggih. Wah. Bu Lurah sehat selalu nggih panjenengan. Nggih. Hebat. Ampun anu lho polah nemen-nemen lho mengke anu nembe Ngopo? meteng nom. Nun sewu panjenengane lah bar kembali iki lak kecapean. Nggih. Akhirnya sempat opnam 2 hari wingi kuwi. Sinten? Bu Lurah. Nggih. Setu nembe keluar dari rumah sakit saiki duwe gawe. Dipujake muga-muga tansah sehat selalu. Ngono. Sehat seger waras, panjang umur, kagem Bu Lurah. Sehat. Iki nyabot to iki.